Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Hadirin jamaah salat Isya yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita masih bisa bermuajahah, bertemu muka. Terlebih dari itu kita bisa ijabatul dakwah, yaitu memenuhi panggilan dari Allah Subhanahu wa taala untuk sholat berjamaah di Masjid Al-Ikhlas yang kita cintai ini dalam keadaan sehat, tiada kurang suatu apapun. Salat serta salam semoga tetap tercurah pada junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumil kiamah samangke. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah, nyuwun sewu kanthi basa Jawi minangka merasakan warisan saking leluhur yang Jawi. Mugi-mugi kanthi menika nambah pengertosan dhateng kula khususipun, mbah bilih lumebaripun dhateng para rawuh sedaya. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing dalu menika kawula badhe ngaturaken bilih estunipun ibadah siam menika ibadah ingkang istimewa. Sebabipun king napa? Sebabipun puasa menika minangka dados merginipun mergi badhe mlebet swarga. Salah satunggalipun mergi nggih menika mergi tumuju wonten ing swarga. Waruwiya an-nasoma sabilun min subulil jannati wa babun min abwabiha. Dados bilih siam menika dipun riwayataken dados merginipun dalanipun saking dalan-dalan mlebet wonten ing swarga. Ruwiya an-Nasai an Abi Umamah radhiyallahu anhu qol alaika bisyam fa innahu la mithlalah. Diriwayataken dening Imam Nasai saking Abu Umamah radhiyallahu Allah paring ridho dhateng piyambakipun, bilih piyambakipun ngendika alaika bisyam fa innahu la mithlalah. Nggih menika diwajibkan atasmu, yaitu puasa yang tidak ada sepadan dengan puasa itu. Fabayyana sallallahu alaihi wasallam annahu la syai' mithla shaum yuqarribul abdu mir rabbih jalla wa ala. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelasaken dateng para sahabat nggih menika boten wonten perkawis ibadah sing kados siam. Dados spesial kagem ibadah siam niku memang spesial dateng kita umat Islam. Yuqarribul abdu mir rabbih, kanthi nindakaken siam menika dadosaken caket kawula kaum muslimin shaimin
as-shaimun ingkang nindakaken siyam menika dhateng Rabbipun, dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi kula panjenengan sedaya nindakaken siam menika estunipun kula panjenengan sedaya saweg nyaket marek dening Allah Subhanahu wa taala kanthi ibadah siam menika. Sakwangsulipun temtunipun tiang-tiang ngaku Islam umpaminipun ning kok mboten siam berarti mboten marep niku. Artosipun tiang kasebat nggih menika saweg nebihi dening Allah Subhanahu wa taala. Dados menikalah betapa pentingipun siam menika. Dados dipun ngendikaken ingkang mekaten menika dados mangertoso bilih ibadah siam ingkang kita tindakaken menika boten namung meper anggenipun dahar ngunjuh terus mempersahwat menika boten, anamung estunipun ibadah menika murugaken kula panjenengan sedaya caket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa akhbarul Mustafa sallallahu alaihi wasallam anna fil jannati baban. Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika paring kabar dhateng kawulanipun kita sedaya bilih anna fil jannati baban. Satemene wonten ing swarga niku wonten setunggalipun pintu. Khoson bisoin, nggih menika khusus diperuntukkan pintu menika dimasuki dilebeti tiang-tiang ingkang sregep nindakaken siam. Layat khulu minhu ghairuhum. Lan boten saged mlebet wonten ing pintu menika konten menika kejawi tiang-tiang ingkang nindakaken siam. Dados spesial pintu mboten sinoso muslim mukmin gadah predikat kathah, tapi niki pintu swarga ingkang setunggal menika diperuntukkan, khusus diperuntukkan kagem tiang-tiang ingkang nindakaken siam. Fafil hadits muttafaqun alaih an Sahl bin Sa'din radhiyallahu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Saking hadis riwayat saking muttafaqun alaih saking Sahal bin Sa'id radhiyallahu an bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika inna fil jannati baban. Nggih menika wonten sak temene wonten swarga nika wonten setunggalipun konten utawi pintu yuqalu lahu ar-rayyan, dipun ngendikaken pintu ingkang dipun sediakaken dhateng kita tiang-tiang ingkang nindakaken siam menika rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimun, yang bisa masuk ingkang saged mlebet lewat menika nggih as-shaimun, khusus tiang-tiang sing siam yaumal kiamati wonten ing dina kiamat. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhu, lan mboten saged mlebet lewat pintu niku sakliyane tiang-tiang ingkang sami siam. Dipun ngendikaken salajengipun yuqalu aina shaimun, niku dipun ngendikaken pintu swarga pundi endi sing wong-wong do poso kuwi.
fa yakumuna la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum fa idza dakhalu uliqa falam yadkhul minhu ahadun. Menika sampunipun ditangletake endi to sing arep sing wong-wong do seneng poso kuwi la yadkhulu minhu ahadun ghairahum, tidak bisa seorang pun boten setunggal piantun sinten kemawon kejawi tiang-tiang ingkang sami poso, ahli poso. Lan rikala sampunipun tiang-tiang niku sami mlebet royan pintu ingkang khusus menika, lajeng pintunipun ditutup malih. Puntelas ahli saum, ahli siam sing mlebet wonten ing pintu swarga menika lajeng napa kontenipun ditutup malih. Dados namung hamba kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sami remen nindakaken siam menika ingkang waget wonten ing konten utawi lawangipun swarga ar-rayyan menika. Para rawuh estunipun samangkeh pahala ganjaranipun siam kula panjenengan sedaya menika badhe methuki dhateng kula panjenengan sedaya. Menapa ingkang sampun dipun tindakaken labuh direwangi nun sewu ngelak meper hawa nafsu lan sak panunggalanipun mangke pahala siam menika badhe methuki dhateng kula panjenengan sedaya. Semanten ugi pahala Al-Qur'an sing kula panjenengan sedaya waos menika mangke badhe methuki kula panjenengan sedaya. Inggih menika badhe paring syafaat wonten ing dinten kiamat samangke. Pramila menika monggo wekdal ingkang kantun sepertelon menika kita waget ngayahi kanthi saestu-estu kanthi semangat sinoso biasanipun selot dangu saya dangu niku malah saya sami bosen anamung mangertoso bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langkung petel langkung semangat menawi sampun manggihi wonten ing akhir-akhiripun bulan Ramadan. Mugi tansah pinaringan kesehatan, kesarasan lan samudayanipun dipun paringi lancar. Amin Allahumma amin. Mekaten atur kawula wonten kirang khilafipun anggen kawula matur yen pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.